Pak Bos. Ayo yo. Niki Ibu sinten asmane? Ibu Parti Ayune ya Allah ya Allah. Udang nduk oh tikudang. boten saestu niki ayu lho Pak. Bukan karena saweran tapi ya bonus sih. Iya. Boleh. Ibu Mbauti niki ninggal katresnan mawon napa dibablaske napa? Bablaske napa? Garwane wong liya napa babaske gelon napa bablaske sragenan? Oh gelo, oke. Bablaske gelo. Aja lali pawalengku. Sampean wilu, mosok yo hae terus. Wajahnya Mbak Huti tuh ini enggak ngebosenin. Bar niki napa? napa? Sumeh banget. Mang matur bebas. Bonus ya Pak Pi. Bonus. Jan mriki piyayi kebanyakan dari Sragen sama Ngawi. Piyayine yo nyah-nyah ya Pi. Alhamdulillah Dik, senajan to yo wong desa. Yo ora tau sekolah. Terus zaman semono niku apa meneh go sekolah, nggo ngingoni anake kuwi lho rekoso. Alhamdulillah saniki sanipun mulya. Hijrah wonten mriki pun mulya sedaya. Keluarga Ndawung dan sekitarnya. Mbak Uti dilajenge napa? Suketeki nggih, mayah. Ladrange beda di petnirin. Petne sik yo. Kaya ngene. Yo.
Mbak Uti sampun berkah. Yo.
Suki. Pak De kok mah Pripun Pak De? Ajare wedi Mbak, ana pacare. Oh, ada ayam beb ya. Ya Allah. Mantap. Malah niku ini loh pemegang kas terbesar. Ayo monggo Pak Haji. Joget. Badan kersa. Nggih monggo. C. Pak Agus. Pak Agus. C monggo Pak Agus badhe beksan. Menawi kersa. Urip ana kutha gedhe tapi tak tukokne ampas isin tapi apa-apa wae nadyan sesedeman mesti Ayo
Iki sinten malih iki? Pak Agus lagune napa? Niki sampun napa tanduk lagune napa melih? Bablaske napa melih sragenanipun? Enggak. Tanduk napa? Tinggal katresnan melih. Bingung aja Pak Agus. Apa gelo? Oh, rojeng. Rojeng. Oke, Oke. rojeng bablaske. Rojeng ya. Siap. Catetan sajroning Sekali lagi mohon izin untuk foto bersama dari PT Lekno Tropik, keluarga besar dari Direktur Teknik. Silakan untuk keluarga besar dari PT Lekno Tropik untuk dimohon ke pelaminan untuk difoto. Terima kasih.
biasane mung katon katon sliramu wae. Pripun Pak De? Bar niki napa melih? Ada lagi request-nya? Samboyoke, Mas. Sekop-sekop samboyokne. Wis, pokoke nuhuni saking Klaten nggih, Pak nggih. Saking Mantingan. Nggih. Dituruti sak meja jatahe sak jam pokoke niki. Nggih. Yo. Ojo lali Yo. pawalingku. Suwarno matur suwun. Mantingan matur suwun. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Ayo monggo Ibu. Sambak karo tanduk malih. Tanduk. Nyidam Sari. Oke, nggih, bar iki langsung Nyidam Sari bolo. Dihabisin dulu ya. Dihabisin dulu malih Nyidam Sari. Napa bar Nyidam Sari napa melih? Gelo, siap. Ajane pas iki ya. Heeh. Dadi gelo rumiyin Nyidam Sari nggih, kajeng urut iramane nggih. Gelo, siap yuk, bar iki gelo nggih Mas. Yuk. Ojo lali Yo. pawalingku. Yo. Keluarga saking Klaten Mantingan gendingan ngonggoleki abot-abote mong pengen ketemu najan aku saparani mong nuruti karepe ngati
mandek Mas. Yuh menggih nantian. Menggih langsung nyidam sari nggih, sapupuh mawon. Alhamdulillah. Ngapunten Pak nggih. Blok. Ngene sinten mau dawah. Punya aku Jat. Menamu nyopeken kabeh nang aku ora pati yo aku. Lanjut Bapak. Nggih. Lanjut langsung ketampen nyidam sari. Kaya ngene. Yo. Riana mohon dibantu. Iya napa Jam Sario. Mas. Kau udahan? Belum loh Mas. Icek. Ayo kok Pak Sirano. Halo Pak Bisa, kenapa ayo? Upama sliramu sekar melati, aku bakal lihat bintangin luku
Juga nanti ada sesi depan Podang Kuning, Gubeng Asmoro, Lewung, Ojek. Ngatur sampeyan nuwun Pak Haji Kino, Pak Agus Sentus, Sugeng rawuh, katur panjenengan.